Anake sapa iki? Salam perkenalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Rifat. Privat. Rifat. Daleme pundi Rifat? Cermo. Cermo. Are. Wong gunung tapi Madiun nggih. Oh Madiun enten gununge. Wow. Berapa menit dari sini? Celak nggih, Jam. Pak. Oh 1 jam. Rifat kelas berapa? Kelas 1. Kelas 1. MI apa SD? SMP. SMP. Wis SMP. Nggih. Kok cuwilik ya? 1 SMP. Nggih. Rifat cita-citanya pengen jadi apa, Pak? Tentara. Wah. Kenapa kok pengen jadi tentara? Kenapa? Alasannya, Fat? Pengen. Pengen. Yowes saiki dites push up, ora. Enggak. Rifat berapa bersaudara? 2. Bapak ibunya sehat? Sehat. Sehat, alhamdulillah. Doa dan kata-katanya untuk Kabupaten Madiun yang hari jadi malam hari ini apa doanya, Fat? Semoga sukses selalu. Ya doakno Kabupaten Madiun apa? Didoakan. Semoga Kabupaten Madiun doakan. Dah wis ngacung nok mang kudu gelem. Miki aja kok dokne terus dikenekne terus. Semoga Kabupaten Madiun. Semoga Kabupaten Madiun sejahtera selalu. Amin. Sejahtera singkatannya apa, Fat? Bersahaja. Sejahtera apa Bang? Bersahaja. Napa, Bang? Bersahaja niku napa? Singkatan dari bersahaja niku Bersih, singkatan. sehat, sejahtera. Oke. Kata-katanya enggak enek kata-katanya. Mboten Gus. Mbane kaya aras-alasen Rifat. Solawatan bisa. Kok panggan oleh nakoni sapa iki Rifat? Ibuke. Fat. Enggak bisa solawatan. Bisa Gus. Bisa. Apa selawat apa? Ayo Dang, cepat. Ojo kaya wong cegeh ngono. Ayo semangat. Entuk sangu lho engko, ojo. Ayo Dang, semangat ya. Dang. Wis to ibumu jarno ya, ora usah kok enggep. Panggah ngomong-ngomong. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawai. Iki uduk sholawat busra iki. Tibil kulub. Jenenge sholawat tibil kulub. Yes terus no. Jenenge kuwi mang sholawat tibil kulub. Diulangi, dibaleni. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyati abada liwalifaya wa nurul absali ati wa iya wa ala ali wa sahbihi wa salim. Pun niku sing teng wingi jenengan sapa mbake apa ibuke? Ibu. Oh ibuke. Yo wis niki rezeki diparingi ibuke sampean. Sing wis belajari mang. Nggih. Ini dikaji rezeki ibuke apa kegiatannya di rumah? Ibu rumah tangga? Nggih. Bapak. Bapak petani. Petani, ibu rumah tangga. Oke, niki disangoni
dari Pak Bupati sama Pak Wabub sama niki Pak Agus Rong Cuyu iki. Mburi kula niki lho tiyange. Wong ilang ning ndi, Mang? Dele. Matur suwun, Gus. Ngerong paling Pak Agus. Pak Agus Rong Cuyu sumur bor andalan. Sangone sak 1.500.000. Wis selawatan kok ji loro telu papat. Wis diitung nih Pak Sabar ya. Terima kasih, Gus. Terima kasih Pak Bupati. Dapat sajadah dan sarung dari Diana Tour Travel, Banyurip, Sahabat Series, Om Ridwan, sarung mangga. Pun, napa dongane damel sing sedekah Pak Bupati, Pak Wabub. Doanya apa? Semoga sehat selalu. Amin. Dan lancar rezekinya. Oke. Kowe enak wiyan mek muni ngono tok wis 1.500.000. Heeh. Wis diwehne kono pun. Mike dikembalikan. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Golek sing semangat wong endi sing semangat. Rodok mburi. Wi kudung coklat klambi coklat niku pun nate diceluk apa rong wi? Sudah pernah? Mpane wonge semangat wi. Udung coklat klambi coklat ya lho. Ndah wi heboh wi. Wis tau apa rong ya tapi ya. Belum pernah? Dereng. Saneke wis. Mikir lunglungan. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Namanya Iyang, Gus, mamanya Auna. Piye? Namanya Sri yang welas, Gus. Bu Sri Ya. dari Dari ngepeh. Celak. Dari ngepeh. Ya, ngepeh, Gus. Ngepehi deket nggih. Oh, Bu Sri kali sinten mriki? Kalih anak, Gus. Dibenakne sik ketoke keserimpet klambine. Dredeg, Gus. Maksudnya kaya keserimpet mboten lho. Boten. Oh, pancen ngono kuwi modele saiki. Nggih. Lah napa kok ndredeg? Iya, Gus. Ini ada yang mau dipertanyakan soalnya, Gus. Wah. Jenengan sik kok munggah meduk piye iki? Ngadeg keserimpet nek. Aduh. Bu Sri, jenengan kok sawa mangat wau pengen matur napa? Mau tanya ini, Gus. Pertanyaan 2 aja, Gus. Kakean sitok selak wengi. Nggih, mboten napa-napa. Ini. Iki, dang. Piye iki? Sebentar, Gus. Pertanyaan pertama, Gus. Apakah suami itu zalim jika mencerai paksa istrinya dan kemudian menikahi perempuan lain dengan alasan Wah, iki mare rame aku nggak suka aku pertanyaan gini. dengan alasan karena istrinya tidak mau diduain. Gak gelem dibayuh. Oke. Dan yang kedua ya, Gus, sekalian ya, Gus. Iya. Bila suami membantu membelikan rumah untuk istrinya dan sudah diberikan dan sudah Apa boleh dibalik diminta nama lagi? atas nama istri setelah dia menceraikan si istri dan dia mau menikahi perempuan lain, dia masih berhak meminta uang sebagai ganti bantu beli rumah. Gimana itu ya, Gus? Timbil. Ora. Nganu engko nek jawab aja ning panggung ngene iki, ning pendopo ae. Nek ning kene engko marai rame. Marai geger.
Kula menghindari pertanyaan-pertanyaan sing ngene-ngene iki mengerikan. Tapi nganu sing jelas nganu. Dredeg banget. Nggih, mboten usah dredeg. Wong sing pertanyaane mengundang pukulan ya kuwi mang. Nganu Bu, wis penting wedoke niku sabar. Wis sabar, sing jelas ora apik sing dilakoni sing lanang nggih. Ketika segala sesuatu itu memaksa atau bahkan menyakiti orang lain, merugikan orang lain niku mboten sae, intine ngoten. Wis sing adem ayem nggih. Sing adem ayem. Mugi-mugi diparingi petunjuk kalian Allah. Nggih amin. Lah niku sing ngalami wonge ya teko ya. Wonge teko. Aku gering iso malih guyu aku. Kok ya enek kejadian ini. Nek wong wis digeki baru diwekin wong wis digeki baru dijalukne jarene hukume timbil jarene. Alhamdulillah. Wis mugi-mugi mengke adem ayem tentrem Bu Sri. Lah jenengan mriki kalih sinten? Kalih anak, Gus. Anak. Nggih niki anake kula, Gus. Pinten putrane jenengan? Kalih, Gus. Kalih. Nggih. Cilik kabeh. Nggih niki. Cilik-cilik melok ngaji. Nggih niki keturun, Gus, ngantuk. Niki pertama kali jenengan derek ngaji kula. Pertama kali pengajian niki, Gus. 33 tahun baru sekali. Loh. Jadi tidak hanya pertama kali pengajian ikut Gus Idam enggak, tapi pertama kali seumur hidup. Betul, baru hari ini ketemu Gus Idam terus dikasih mic, Gus. Wow, lah napa jenengan niku pengen mangkat? Ya karena kan deket, terus lihat Gus Idam di TikTok, di YouTube, pengen ketemu karena ganteng. Lah kaya ngene kok. Wi hukume piye lho wi? Wi hukume piye wi ya? Ndi to wonge iku wi? Ya polane ya kaya ngene. Jadi umure jenengan 33. Nggih, 33 tahun baru sekali ini ingin mengikuti pengajian dan dikasih mic. Alhamdulillah Gus, doanya kula niku dari awal. Soalnya mau mempertanyakan, ya Allah muga-muga ketemu Gus Isda mau tanya yang pertanyaan 2 tadi. Mengko sing jawab ning kafene Rong Cuyu ge dijawab Pak Agus Rong Cuyu mburi kula. Wonge kuwi kuwi luwih kendel wi jawab ngono-ngono kuwi. Heeh, niku mungkin aku ngene iki engko wis mare rame mengke. Huru hara. Kuwi engko viral huru hara. Kulo wis kesel kok viral-viral ngono kuwi. Jibek malahan mengke ngelu. Nggih. Jenengan ngerti kafene Pak Rong Cuyu to? Mboten ngertos Gus, kula tiyang alim. Berarti kafemu garangan berarti. Mboten kafe niki lho, kafe mangan niki lho, ora kok kafe. Oh, kafe mangan nggih Gus, ngertos. Sakila ki kafe kangge nyanyi-nyanyi lho Gus. Oh, nek jenengan riyen nate? Mboten ngenate, mboten. Wong alim. Alim. Wong apik. Apian kula Gus. Sholawatan iso? Insya Allah. Jajal, mbok disangoni. Sholawat napa? Sholawat napa yo? Mbok disangoni engko. Bu Sri. Nariyah apa-apa? Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadil ladzi walhamdu bihi qurabu wa ora kleru titik ora apa-apa. Dimafu jian. Waktu kedong. Waktu kedong. Bihirawa. Wah husnul.
biwajhil karim Illa ala alihi wa sahbihi minal hadi wa nafati wa nafasim lamani pon tapi ya alhamdulillah tatak jenengan enggak Gus kula wanek-wanekke cilikane jenengan mah lancar kuwi tapi biyen napa Gus cilikane jenengan biyen lancar kuwi lancar napa niku pas cilik biyen lo lancar kuwi lancar napa niku Gus yo selawatan kuwi mang malah lancar to enggak Gus heeh yo keri-keri iki ae rada lali heeh siap tapi rasane piye ngene Mbak Sri iso melok alhamdulillah seneng Gus melok ngaji ngene iki seneng insyaallah nanti kalau ada datang lagi Gus saya di sini dari jam 3 loh Gus kaya ngono perjuangane iya mek jam 3 pengen takok biar rong pertara kuwi mang iya biar dapat di depan tapi dapatnya di tengah ya ndak apa-apa alhamdulillah tapi kan malah entuk mic nggih saestu poh iso kaya ngene iki sangar nek suami kerjanya apa Mbak Sri proyek Gus oh pemborong nggih proyek oh ses wian proyek ngusungi boto niku lho Gus lah iya kuwi proyek kuwi ya nggih yo cerdas iki ya yo ses iki ya Mbak Sri anake loro nggih kalih Gus ditambahi apa nih kilo disangoni duit Mbak Sri 1 juta alhamdulillah matur suwun Gus berkah dari Pak Bupati barokah. Pak Wabu Pak Agus Nggih alhamdulillah Gus berkah barokah Gus amin duitnya tinggi apa ini kangge tumbas kebutuhan anak sekolah Gus nggih suaramu nggih jajal miki apik iki Mbak Sri bianter melok grup sone lho nggih ngecek buanter suarane ya wis kapan-kapan mengke ketemu malih Mbak Sri insyaallah Gus nek kuwi pertanyaane dijawab ning bawah panggung ae nggih gen ra rame nggih Gus matur suwun nggih sehat-sehat pun ngoten nggih doanya apa untuk Kabupaten Madiun doanya untuk Kabupaten Madiun semoga semakin sukses semakin maju semakin sejahtera pokoknya sukses maju dan jaya amin wah istimewa memang lancar nek kuwi lancar kuwi karo selawatane pun suwun salam Mbak Sri nggih matur suwun Gus assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh buat Pak Bupati dan Wakil Bupati terima kasih sehat selalu murah rezekinya ya Pak iya padha-padha aduh jadi ya rakyate renorno gitu kudu kuat sabar nek garangane sing lanang ndi wah nek sing maskeran kuwi pundi mawon itu sudah pernah yang laki-laki itu sudah pernah binara nggih sing pundi sing iso gawe kata-kata untuk Madiun siapa kata-kata buat Madiun bisa klambi putih iso kata-kata buat Madiun bisa coba klambi putih iki kata-kata buat Madiun kudu akeh lho iki salam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Muhammad Ilham Al-Karim. Celukane Ilhami Mama. Ilham Bu. Gus. Ilham. Ilham.
Ilham umur berapa ini Ham? Umur 15. Kalih ibumu tuh Ham? Nggih. Sing di ibu Oh iki. Oh nggih. Rumahmu mana? Madiun mana Ham? Purwosari, Gus. Purwosari. Dekat ya dari sini ya? Deket nih. Dekat. Nggih, kata-katanya untuk Kabupaten Madiun apa Ham? Latu-latunya aja dicekel Ham. ada. Apa Ham? Gak ada kata-kata buat Kabupaten Madiun. Kabupaten Madiun selalu jaya. Ngono tok. Gak ada kata-katane. Ya wes ganti. Damai sejahtera, Gus. Oke wes ngono tok. Iki untuk sangu 200.000. Ya lumayan. Ganti wong ganti wong. Mikir diwehne Mas Fauji. Saya Melayu jian, tenang Ham. Fauji sik mancing tenan iki Melayu. Nggih. Harus sarung. Sik nek Ponorogo pundi Ponorogo? Ponorogo iki. Ponorogo ngacung di jajah. Ponorogo tenan. Nek kuwi lho ket mang semangat klambi abang seragam iki lho. Lah kuwi lho. Wah. Heeh. Dikon ning kafene Pak Rong Cuyu kula wong alim. Padahal kafe mangan mek Rong Cuyu iki. Wedi. Kula tiyang alim kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Bu Supini. Bu Sutini. Bu Supini, Gus. Daleme pundi? Dolopo. Ponorogo. Dolopo. Dolopo iki? Madiun. Madiun Selatan, Gus. Madiun Selatan. Iya. Celake Abah sinten iki? Pak Bupati Sepuh. Pak Bupati Sepuh. Celake Pak Haji Abah. Mutarom. Abah Mutarom. Iya. Oh. Nek jenengan apa Abah jenengan? Dolopo pian? Oh, pirang menit Kang iki? 2 jam, 1 jam lebih dikit. Bu Sutini tiang pinten wau? Yang 6. Niteh napa? 7 kali sopir. Apa niku? Nyater, Gus, nyater. Oh, nggih. Grupnya 11. Niku grup napa? Betik. Grup betik, Gus. Lah jenenge kok iso betik? Berkahi sitik-sitik. Wah. Iki pinter iki ketoke kata-kata pinter iki. Betul. Berkahi sithik-sithik. Salawatan nggih pinter. Oh nggih, tapi mboten ngengken selawatan niki. Kata-kata mawon buat Madiun. Kata-kata buat Madiun apa Bu Iya. Sutini dari grup betik berkah sithik-sithik. Ikan hiu, iwak sepat. Semoga Madiun pembangunannya maju pesat. Wah, jos. Pokoknya justice buat Madiun. Nggih. Lah jenengan nek engine kegiatane napa niku grup betik niki? Pengawasan, Gus, ten pundi pokoknya jenengan tenan. Pernah ten Gus Idam 3 kali. Wah, manggene teng pundi nek teng griya kula? Ten celake di depan rumah sama borong baju banyak, Gus. Dari jenengan, dasta Pak Wakub. Baru Pak Bupati nih kalau, Gus. Oh nggih. Oh Pak Bupati mriko. Iya. Enten jenengan. Betul. Dapat uang berapa ya? Pernah dapat amplop, Gus. Oh pernah. Tapi sedikit. Iki jan wong apa enak iki? Melas, Gus, melas jauh-jauh dapatnya dikit. Ya Allah. Niku wau nyewa ngoten niki pinten rental? 1. Bayare. Bayarnya namung 300.
Oh, pulang iya. pergi. Mosok kata-katane damel Madiun mek niku tok. Ya iya, lampun niku mawon lho. Nyuwun Pak Wakop niku Padang Bulan jos. Padang bulan pripun? Solawatan Padang Bulan Pak jos niku. Oh jenengan. Pak Wakop. Oh Pak Wabub. Iya. Oke. Nggih. Nek jenengan selawatan apa andalane? Andalane solawat Maria. Kok kaya Mbak Sri mang. Tapi kula suarane nggih. Jajal yo. Yo jajal. Kalian nyuwun musiknya to Gus, hadrohe kajenge rame. Yo dol badol gasno iki makmu iki. Badol, hadroh. Heeh. Omongono Mas Badol. Mas Badol. Mbokmu dampingono. Monggo ditutuk. Hadroh kok meneng ae. Lah. Ya, gosok tenan iki. Ayo. Idol. Berangkat Mas Badol monggo. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salatan kama ala sayyidina Muhammadin illadin tamkhalu bihi qur'atu wa tamkarizu bihi qur'atu wa tuhadda bihi hawaitu wa tunalu bihi raqaibu wa husnul hawadimi wa yutaqamul namu biwajhi harif wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhati wa nabatin bi adabi kulli man umilat. Matur suwun Mas Badol. Wah, jan aku mang mek ndonga muga-muga mike kuat. Lah iya iso kaya ngono golane kaya ngono. Wis menjiwai pisan. Aduh. Pun biasa Gus ngoten niku. Oh, wis kulino. Pon kalih Cak Pandi malah Ngono. Heeh, suwun ya, Dol. Iki lho idolamu iki. Iso kaya nggih ngono. saestu Mas Badol niku paling Heeh. Jenengan Hadro sing paling defense sinten? Mas Danu. Cara Danu ning ngarepe jenengan kapakne ngoten iki. Kira no renyemak tenan nek iki. Gus, badhe tanglet lha sing ganteng niku ten pundi? Ganteng. Enten setunggal sing ganteng pas ten sahur niku ganteng. Nganu ya. Jojo ya. Ning Ya. Korea sakniki. Waduh. Kula paketne teng Korea mriko. Sip. Hadroan teng Korea mriko, Jojo. Nggih, semoga sukses. Amin. Matur suwun selawat nariyae, nggih. Nggih, Gus, sami-sami. Nggih niki kalih Pak Ketua DPRD nya disangoni. Mugi-mugi Gus Ikdam tambah sehat. Amin. Sak rombongane jenengan sangoni 1 juta. Amin. Mengke piye carane didum gen manfaat apa piye? Amin. Aja Biasanya tukaran. buat beli jilbab Gus rombongan 11. Oh, Tambah nyaternya belum loh Gus. Buat Nggih. sopirnya mesakne loh sopire. nggih. Nggih, niki diparingi Pak Ketua DPRD, Pak Ferry Sudarsono. Nggih. Pinten niku? 1 juta, nggih. Pun kali sarung nggih, pun lengkap nggih. Mengke kagem garwa kula Gus. Sarunge damel garwane jenengan nek Iya. duwite nggih bareng-bareng. Nggih. Ngoten, wi kancane bisiki neh apa? Kon omong ngene, mumpung iki mumpung. Mumpung nyekel mik iki cepet muni yo. Gus tiang 11 lho Gus rombongan betik tiang 11. Lah kuwi paling mang ngono kancane ngono. Kurang minggu wis tak hitung kurang mimang. Leres Gus. Ndak ngomong neh. Mboten purun ngomong bature ae ya. Lah. Akhirnya emosi.
Ora gelem ngomong bature ae. Matur suwun, Gus. Bar jebar. Tambahno 500.000. Warahmatullahi wabarakatuh. Tambahin Nggih. 500. Heeh, iya. Kayak apa? Cek mbok Tambah nek. 500. Tambah 500 kene. Wah. Jan koyo ngene, Pak. Iki walikane pertanyaane Busri. Tambahin. Wong lanang arep nganu mang lho iki. Lah iki sing didongakne sabar piye lanang ngene iki. Tambahin 500 sik nunggu. Ya 500 sik nunggu. Jalane kaji Sule kuwi. Jebar iki lho, apa iki lho bar iki lho. Wis iki lho jebare. Lunglungan ke jebaron 500. Lung. Lah iki lho palci iki lho. Wah, sing ngelungne ya ikhlas. Matur suwun lho Bu, pun ngelungne ya Allah apian. Mugi-mugi Pak Wakop kali Pak Bupatine sehat, banyak rezeki. Ketua DPR panjang umur, tambah rezekinya pokoknya maju terus buat Madiun. Heeh, kuwi dibisiki neh omongane. Muni yang ini loh, iki mumpung. Bener Gus, bener. Ngampari mawon iki lho. Cepet, iki mumpung dicekeli mik guse iki lho. Jaluk neh. Iki wis tak hitung neh kurang. Tuan, ayo. Kene sak meniren ki lho. Duwike muandhek e. Lah duwite dindeki piye to ki? Jenengan longne, jenengan jalukne niku. Jalungne. Duwite dilungne. Niku rezeki kula. Sampean ki kok ya. Heeh. Duwite ndang dilungne. Tahun jenengan tampane. Nggih. Pun, gek salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa Bu Sutini nggih. Nggih. Istimewa. Nggih. Pun ndang diparingne nggih. Alhamdulillah. Luar biasa pun.